suara wedok Cindy FM. Suara kakung. Suara lanang. Ya, bersama Radio Cindy FM Gandul-gandul mapan ya. Lilo aku kudu lilo, lilo kowe direbut wong liya. Nadia uripku nelongso, mbok ya eling atiku kesiksa. Masuk Pak Eko. Asik. Cendol sama deh, seger, asik, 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 asik. Alayong, alayong. Tali, tuli, tali, tali. Apa pancen Jos. Setelah Cindy nyanyi suara wanita, iya. oper ke Sucipto Joyo Jenggirat. Kok Sucipto Joyo Jenggirat kok apa lho? Sucipto Joyo Jenggirat ketika nyanyi. Oke, siap. Oke, siap. Wah, Jan, Kang Mas. Yo. Iki kerja bareng karo Tip ngendi, Mas? Soko satu paket dengan teman-teman Nugroho Laras. Nugroho Laras, Wah Jan. Salone suarane jembenggur. Wah, jemblegur ora jembenggur. Oh, tak kira jembenggur. Basa ora cetha wi. Aku kudu lilo.